kepahaman tentang ilmu agama. Kek kepahaman karo ilmu agama karo Gusti Allah. Lah tondo-tondo ini wong nek arep paham ilmu agama napa? Gelem mangkat pengajian, gelem mangkat ning pesantren, gelem mangkat ning majelis, kumpul-kumpul kali tiang soleh. Saya yakin niku wong apik kabeh niki, masyaallah. Ora enek kira-kira garangane ora enek niki. Nggih. Allahumma shol ala sayyidina wa ma'a Cobi, jamaah yang rumahnya di luar Ponorogo mana? Yang bukan dari Ponorogo? Semarang? Sumatera? Malang? Coba, ini Malang ini, yes, nene, sese, litar dulu baju putih ini, litar, litar se, tonggoku ini, loh. Nek pas aku ning gitar ya ora oleh apa-apa lho, Dek. Njajal. Sik, coba di situ aja. Mic-nya biar diantar ke situ. Mic-e akeh. Tenang, minta tolong apa Mbak Banser aja. Ini, minta tolong, Mbak. Nyun sewu, Gus. Ah. Nyun sewu, kalem-kalem, Mas. Lunglungan, lunglungan. Lunglungan. Dalem. Ah. Terus nanti ke Malang, Njajal. Saraden. Yo, langsung. Ayo penak. Diterop kok ora pengap ya. Krana wong Ponorogo akeh wong tulus paling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Nikmah Nikmah Gus. Panggilannya Nikmah. Nikmah nggih. Rumahnya? Rumah saya Terjen Serengat Gus. Lho tanggoku lho. Nggih. Serengatan mahku. Nggih, kula etane yo makas, Gus.
Nggih. Terus Mbak Nima, kesini sama siapa? Sama suami, Gus. Dan nyapa ngomongnya cepet kok mari ini. Niat. Kok pernah kesel? Boten. Berangkat dari kerjen? Apa? Suami saya Kedung Lurah, berangkat dari Kedung Lurah. Wow, jadi rabi, jenengan rabi untuk? Kedung Lurah. Galek. Terus mukimnya di Galek. Terus ada info ngaji di sini. Nggih. Lah kok semangat-mangat mriki? Piye? Kula ajeng nyuwun barokah doa jenengan, Gus. Heeh. Pun 7 tahun nikah dereng diparingi keturunan. Tenang. Dalam bulan ini insya Allah mateng. Tenang. Wes, iki banyu tikakku peken. Dalam bulan ini ya mateng. Insya Allah. Amin. Tapi kon malam Jumat yang eksekusi ini malam Jumat. Ojo malam Minggu. Gus kula nyuwun tulung lek napa jenengan napa pengajian ngoten jenengan dongaaken sing dereng gadah keturunan jenengan doaaken gendang gadah keturunan. Amin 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 tenang. Nggih, kalian Gus. Wo, ngoten nggih. Wes sik iki tak iki sambung pisan. Iki sajadah dari toko Barokah Jaya. Ponpes Safit. Terus iki aku mang sangoni kabupaten. Tak sodako lah. Gimeten gimbayi sesuk. Wong dari jamak. Wong ngoten, kula nggih tak melok. Melok sodako kula. Gin tekon neh. Kok ditambahi neh lho arep bupati. Wes. Cek kula napa pesen kalih sing dereng diparingi keturunan. Heeh. Mugi-mugi napa berpikir positif mawon niku ujian mungkin kita harus paringi keturunan. Tenang, sese, tapi pertanyaan ini, tapi gaya ini panggang kok. Oke. Langsung dilungi awal Pak Bupati langsung dilungi ngomori tenan Pak Bupati dekengane pusat. Selama 7 tahun niku pek kuwate sing sanjang reni-reni Gus. Kula tetep nangis Gus. Wis ora usah nangis, tenang. Idza akhadallahu 'abdan ibtalahu. Nalikane Gusti Allah iki tresno karo hambane, malah diuji fa'in sobaro ya Allah ini alikanin jenar sobar ibtalahu malah dimulia nih harus Gusti Allah. Jadi sampean sing sabar aja wis wis ora usah bingung ora usah susah niki mau saja wis mone sik liane iku mah cerita wis mone ya tak dungane meteng engko mulai wiritane meteng wis pokoknya ini motor muni ono manut aku wis toh. Tawasul ning Kanjeng Nabi, kedua Nabi Khidir, barmu guru-gurumu kabeh, aku kok Fatihah ya ora apa-apa. Mari iki sampe teng omah muni meteng. Alhamdulillah. Engko nek bulan iki gak meteng, dolanan ning omahku tak suwuk neh lho. Nggih. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah akhir norno, iki mah meteng bolak-balik mumet. Kadang anak mek seneni ya Pak Bupati ini ya. Wong-wong iki lho, gembrat-gembrat iki lho. Ya. Ada mah anak seneni ya iki lho, mulane anak coba seneni, bocah kaya setan ya dadi setan teman. Lambene mbok mandi ya. Mingke dibalekne. Terus jajal iki saya mendung iki. Ya, ini kok ala napa? Ngendi ge jenenge? Malang. Mari iki njajal kuwi caruban kuwi. Lampung. Mandi iki mana? Mojorote endi? Endi Sumarata? Mediun. Sik, tenang. Wah, wow, enek drone ya Allah kok mayar men lho wong ngono ya. Alhamdulillah, ya Allah. Ah, syutingan. Alhamdulillah, Gus. Ya, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten, Bu? Kulo Ninuk Gus dari Malang. Alhamdulillah. Malang, kesini naik apa? Saya kemarin kesini dikabari sama Bu Joko Gus. Nanti malam saya rencana sama Bu Joko mau ke Magetan juga. Bu Joko travel umroh ya? Nggih. Oh alah. Nggih. Kenal. Kulo tasih sedereke nyun sewu. Terus mengke melok ning Magetan. Nggih, niki mengke mantun niki langsung ke Magetan kali Bu Joko. Terus kapan mulih ning Malang? Insya Allah kali dinten malih Gus. Lha kok swimen? Kan kali ini anu badhe
nopo sambang nggih. Griya kula asline mriki saking Ponorogo. Enten Malang sudah 30 tahun, 32 tahun, Gus. Niku linggo teng mriki ke jam pinten? Kalo wingi pun ngenjeri jam gangsal. Wah ngenjeri. Nggih. Suwi-suwi iso njaluk sertifikat barang. Nggih. Bahaya Pak Bupati. Bahaya. Alhamdulillah, Gus. Kula matur suwun. Kadang iki enek sing ngenjeri ke tisu. Barang sore diparani dinde wong liya. Lah. Sing tukang ngendhe wong iki to. Biasane kudu coklat biane. Alhamdulillah, Ibun. Wes, itu niki bebek goreng genem. Matur suwun, Gus. Nyuwun sarane panjenengan, Gus. Nggih, iki sangoni. Sangoni tak tambahi sangu. Oh, gini mantan. Nggih, sedawan kok Pak Bupati kok panitia sak mungkin Gus Idam diparingi sehat niku ketinggal wonten ning Nila Nasari piye ning Nila nyapa ning Nila mugi paringi sehat ning Nila nggih kula nggih sering ten markas jenengan lho Gus nggih alhamdulillah nggih Gunoni nggih pun Nino Gus Nino pun sakurane lali nggih matur suwun nggih Gus Nino Gus kok wedok iki kleru titik iki wis bahaya. Matur suwun. Nggih. Mengaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Ya, Jal. Sing ngenjeri ket wengi sapa? Sik to sing rada adoh ngono lho mesakne ya. Eh, sing ora apa piye? Sik mesakne kae sing rada melas ngono ndi to? Eh apa ini kowe klambi abang kae, ya Jan. Oh, bob di situ eh. Oh, oplok-oplok. Lampung. Padahal urung genah dikeki apa urung genah. Lampung. Nang terang Kabupaten Pacitan. Kene Pacitan pirang jam to? Yo malah smek guru rumahnya aku koyo ngene. Ning YouTube ya akeh. Niki nek iki grup niki ping-ping iki tinggo kaya jam pinten niki Bu? Jam 2, jam 12. Heeh, jam piro wi? 9. Lah wis nang jangan apa urung? Ora pamit bojone ae. Yo, Kang, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Oh bayi yono nggih nambahi iki sedakwan. Eh, namine sinten, Pak? Alfian Nurdin. Nurdin. Rumahnya mana, Din? Pacitan. Pacitan. Pacitan endi? Karo pantai Klayang. Waduh, Gus. Sakune, Gus. Piye maksudmu? Pacitan iki cedhek apa adoh? Cedhek mesti. Wah, rene karo sapa, Din? Piambakan. Piambakan dhewe. Dhewe. Wah, lha nyapa kok niat mangkat iki? Pengen ngerungokne pengajiane, Gus. Oh, kuwi enak, Gus, nyarati. Ning ati penak. Lah iki lho, Pak. Sing dimaksud kalbun solihun yo ngene iki lho. Artine ayem mari kuwi ade malih awang-awangan nglakoni maksiat. Lah nek kalbun solihun takon nang Allah Azza wa Jalla ali. Rahmate Gusti Allah mudhuh, mamane ra duwe dhuwit, malih duwe dhuwit. Mamane kudu ngamuk, ra sida ngamuk. Mamane arep bojone iki arep dilarani, ra sida dilarani. Rani penak. Terus Din. Iki pertama kali melok ngaji aku. Sampun ping kalih iki. Pertama ning ndi? Ten markas. Lho, kok Pacitan mancat rono? 2 November. Kok Pacitan mancat mangkat rono? Iya. Ya Allah. Sampeyan wis rapi? Belum. Lho. Kirane rondo-rondo. Eh? Jamae Nyai Iva iki lho enek ora? Langsung dadah-dadah, Din, kowe ditolak lho, Din. Ngowenye wong-wong iki. Wah, tok ne mawon, Gus. Sirmu sing piye to, Din? Perawan mawon. Eh? Perawan. Gadis. Gadis. Wah, pengenmu perawan. Cara kriteriamu sing piye, Din? Oke, sing soleh. Wah, soleh, solihah. Wong ngono, soleh brewok. Lah iya. Wes ngono Din, ya Allah. Umure sampean pinten, Din? 27. Oh. Tapi biyen orang garangan to? Mboten. Oh, pancen seneng ngaji ngene demen.
Demen. Linggone kene aja piro, Din? Jam 8. Mosok. Ora luwe. Mboten, blas. Beh, ngene iki lho sing gawe ngeri ngene iki lho. Engko semaput dikira angker. Mangan Din, mari tak sangoni ndang mangan wae tinggalen aku ora apa-apa. Mulya dhisik ora apa-apa, Din. Jajal selawatan, Din. Gen oleh bojo, Din. Apa apalmu? Nariyah, Tibil Kuluk, Fatih, Tibil Kuluk. Yo, ndang. Kabeh kok gene rone yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan juta ya, Din. Alhamdulillah. Rezeki napa? Oh, sana beli. Niki keng Mbah Yai. Mbah Yai Suyono, keng Pak Bupati, Toko Ratnasari, Panah Sakti, wis ni tak lumbone dari situ. Matur suwun, Gus. Juta. Eh, pun kali niki souvenir-souvenir. Muga-muga Gus Idam sehat selalu. Amin. Amin. Suwun, Din. Nggih. Kok kanca cakruk ae. Lho, uang nek atine apik, dhuwit duwe teko dhewe. Contone Nurdin Entop iki lho. Ayo. Tenang, Din. Nek cethuk ning dalan nyapa, Din? Engko mesti ra tak sauri. Assalamualaikum. Yo, wis. Aku omong apa muni mu apa, Din? Yo selawatan sik yo. Mumpung enek tim hadroe, mikir balekna, Din. Kok go mulih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah kok paci.